Lunga ado-ado padha golek rezeki, wis dadi tujuane kanca-kanca saiki. Apa sing iso dadi karepan supaya uripe oleh akeh kabegjan. Let's go Mr. Bowser. Let's go Mr. Bowser. Rimo opo anane, endi sing iso digawe, kabeh iku barokah Gusti sing kuwasa. Aja do rumangsa paling hebat dhewe, bolak-balik zaman bisa dadi sebabe. Intro zero. Kabar sehat kabeh, alhamdulillah. Kanca-kanca desa muga do berkah. Ora krasa wektu urip iku cepet, bunga rasa kerja penting do slamet.